kanjut ambek iming-iminge patih Sengkuni ikak nak Kong lahir terus sing batin yakin iya Kong lahir terus sing batin kono sing tak wulang mung kejaba putra-putra Pandhawa kabeh nak ngundang lambe tok ae mergo lambe ki adoh barek ati lho mamula gak ya dadung alus Jala Sutra ngono lemes guneme mo kono ceritane wong jange mbujuk iku guneme kasar medhe enak-enak alus-alus menjanjikan mburi-mburine brek ngono mamula wong iku gak koyok apa anane blak kotang bloko sutra lah ya wong biyen iku kok iso gawe paribasan blak kotang kok gak liyane kok blak kathok ta blak liyane kok blak tek wong wedok sing disebut kok tek wong wedok lah apa ngono kok gak blak kancut